yang kita nanti-nanti Maidhoh Hasanah yang mana akan disampaikan beliau Ning Umi Laila, tapi sebelumnya masih selfie-selfie dulu. Ibu bapak, Mas Rul, kaca selfie dirimu. Sudah? Mas Rul semun? Nggih. Nyuwun pangapunten kagem bakole Pak Bapak Ibu nggih, teng ajeng pun cah ider teng ajeng nggih, teng wingking mboten napa, biar ndak mengganggu Ning Umi Laila. Makaten. Ojo beliaunya Ning Umi Laila, monggo dipersilahkan. Sholawat ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Qala al Assalamualaikum, operator mikula volume nambah lagi, cek male lagi, cek wis Paul napa jere wis Paul ngene iki wis Paul cek nah ngeten lah ya cang nggih. Soalnya kula nek pegang mic ngeten Bu. Nek ngeten mangke idune kula ngelompok ta mriki. Soalnya kula ngendikane nggih mboten sediluk. Jenengan nyuwune sediluk napa suwi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salame sampun kula dawak-dawakne. Salame wis tak dawak-dawakno, berharap semuanya menjawab. Kadose niki rombongan saking beberapa regu, leres nggih Bu nggih. Ana sing kudu werna ungu, ana sing werna ijo, ana sing werna abang. Niki kadose kados kumpulan jamaah ibu-ibu muslimat.
biasanya nek tiang muslimat niku semangat, nek jawab salam biasanya tanek mantep, soalnya ngerti nek tenggene salam itu ada yang namanya doa. Tapi nek tenggene mriki niki wau kula uluk salam sepindah tak dawak-dawak ne, ternyata tasik kata sing ribut kali HP ne, mergo saking kepingin nggawe status. Kadang sak niki pengajiane ora pati penting, sing penting gawe. Jenengan wau sampun tenggene mriki kawe jam pinten? Jam pinten? Budal mriki wau niate ngaji napa niat nyawang? Kula wau awal nderek tanglet niki kula ngendikane sediluk napa suwi? Suwi. Lah lek kula pengaosane suwi tapi jenengan nek jawab salame kula, "Waalaikumsalam." Nggih kula mboten semangat. Dadi jenengan sing semangat, ngoten nggih? Nggih. Aja sampe semangate kalah kali sing enem-enem. Sing tua-tua ditunjukkan kalau jenengan niki nggih semangat. Ngoten lho, nggih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumayan masih rodok muring-muring. Mangkane kula nek teng pundi-pundi, nek pas pengaosan niku mesti salame kula baleni ping 3. Napa o? Memastikan semuanya menjawab. Mas tekne nek kabeh niki jawab. Amergi napa malih ngombene nembe teko. Ono sing gremeng panas. Ya. Nek ngeten ketinggal. Nggih, kula nek ngeten nggih mboten panas. Kula nderek salam sepindah malih nggih. Nek tiyang Ngawi niki kula nderek tanglet tenggene rencang-rencang kula sing wong Ngawi, terus tiyang Ngawi niki masuk Jawa Timur tapi basane alus-alus. Leres nggih. Dados nek basane kula, kula niki asli Surabaya. Basane kula niki kekasaran napa mboten? Aman nggih. Aman. Mangke nek wonten basa kula sing kasar, jenengan maklumi kawula nderek ngapunten menawi wonten keceplosan-keceplosane. Ngoten nggih? Kula nderek salam sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifu su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinisepuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takzimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat desa
Desa Karangjati. Oh, sanes Karangjati. Oh, desa. Yo biasa, ora usah muring-muring. Emosi. Desa Jatipuro, Kecamatan Karangjati, Kabupaten. Berarti niki desa nggih? Berarti niki sedaya wong desa kabeh niki. Ketoro burek-burek. Mboten. Sami kula nggih kepanasan iki lho. Mboten. Mugi-mugi panas yang jenengan rasakan siang hari ini saged ngurangi, saged menghindarkan kula jenengan saking api neraka. Amin Allahumma. Amin. Dados nek pengaosan kados ngeten kok jenengan rumangsa panas, aja sambat. Wong panas niki sing maringi nggih Gusti Allah. Innal insana khuliqa halu'an. Pancene menungso niku kadang penggaweane sambat. Diparingi sak panas sambat, udan sumuk adem. Wonten tiyang mriki sing penggaweane sambat. Kata nggih wonge teko nang kene gawe kodhong ijo. Ingkang kawula hormati sedaya segenap pejabat pemerintah, tokoh-tokoh agama ingkang tumut hadir sak menika, ingkang kawula hormati Bapak Camat Karangjati, Bapak Siswanto, Bapak Camatipun, oh nggih. Ingkang kawula hormati Bapak AKP Sugeng Wahyudi Esos, Kapolsek Karangjati. Ingkang kawula hormati Bapak Kapten Infanteri Jeffrey dan Ramil Karangjati. Ingkang kawula hormati Bapak Haji Hamim selaku Kepala KUA Karangjati. Bapak ingkang kawula hormati Bapak Haji Bambang Purwoko selaku Kepala Desa Jatipuro. Niki Bapak Kades nggih. Panggilane Bapak Kadesipun Bapak Bapak Bambang. Bapak Bambang napa Bapak Pur? Napa Bapak Woko? Bapak sinten di Bapak Bambang sing pundi? Oh nggih. Ingkang kawula hormati Bapak Ibu Kepala Desa Sekecamatan Karangjati, Ketua MWCNU Karangjati beserta pengurus ranting Nahdlatul Ulama Sekarangjati. Ingkang kawula hormati Ibu Nyai Hajah Endang Nur Hayati selaku pengasuh Pondok Pesantren Al-Amaniyah 2 Bangun. Ingkang kawula hormati Ketua Ancap Muslimat Nahdlatul Ulama beserta ranting Muslimat Sekarangjati. Ingkang kawula hormati Ketua MWC Nahdlatul Ulama Ancap Muslimat Nahdlatul Ulama Fatayat Ibnu IPPNU Sengawi Jawa Timur. Ingkang kawula Sengawi Timur. Niki Ngawi Timur. Ingkang kawula hormati pengurus GP Ansor Fatayat Ibnu IPPNU Banser Kecamatan Karangjati, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda kalian tokoh pencak silat Desa Jatipuro, sedaya ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal. Pertama yang paling utama kula jak jenengan ngucap alhamdulillah rumiyin, alhamdulillahi rabbil alamin. Napa kok alhamdulillah niki siang menika kula jenengan saged kepanggih yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat wal afiat. Amin Allahumma. Niki sehat sedaya nggih? Sehat alhamdulillah. Jasmani sehat? Dijawab. Jasmani sehat? Rohani sehat? Dompete sehat ya mbek muring-muring. Sehat. Sehat gak sehat tetap ngucap alhamdulillah. Mugi-mugi tenaga, biaya, pikiran yang dikeluarkan pada siang hari ini dadosaken amal pahala kula njenengan sedaya. Amin Allahumma. Amin. Ngaji awan. Alhamdulillah. Pripun niki kuat suwi ta gak? Niki kuat suwi napa mboten? Kuat nggih. Nah kok ngaji awan alhamdulillah. Lah ngoten.
masih ada utang gak ketara. Dados niki adalah nikmat yang paling besar yang kadangkala tidak kita sadari, kadangkala mboten kula jenengan sadari keberadaannya. Nikmat apa itu? Nikmat iman lan Islam. Amargi kadang tiang sakniki menilai suatu nikmat itu hanya tentang dunia saja. Nikmat niku nek duwee akeh mawon, nikmat niku nek rezekine lancar, padahal gak ada nikmat iman lan Islam niku nggih nikmat. Paling gede gede nikmat, mangke nek wayahe nyaut nggih. Iman Islam lan bisa taat perintah ninggal maksiat, ojo ditunda pompong dorong. Iya kan, ono sing kiamat, ono sing wafat, ono sing pompong dorong. Oh, sopo sekarat iku. Ya, gak apa-apa, padha bener ya, kiamat, wafat, sekarat, yang penting burine at. Soalnya wau kula kepireng, ojo ditunda pompong dorong mati. Lagi gak nyambung wong at kok mati. Berarti burine at dititani nggih. Ninggal perintah seneng maksiat. Dititani burine at. Bakal susah donya ah. Mantep mulong ngaji, ayo semangat. Ibadah rikat maksiate. Minggat kok kumat lho. Ojo ditunda ibadah rikat maksiate. Minggat ngoten nggih Bu nggih. Alhamdulillah. Shalawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli ala Muhammad. Dados ngeten, jenengan nek terbiasa kudu dibiasane, nek kepireng biasane, nek kepireng wonten nama Muhammad disebut, nama Rasulullah disebut, jenengan langsung nyaut. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu alaih. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli salam alaih. Ngoten, nggih shallu alaih nggih mboten napa-napa. Amargi ngeten, Bu. Kadangkala tiang niku mboten sadar. Wayahe ana selawat Nabi disebut dekne meneng mawon, mendel mawon. Padahal nek mendel mawon napa ose kok kudu nyaut? Apa ose kok gak oleh meneng ae? Amergi malaikat Jibril, jenengan semerap malaikat Jibril nggih? Oh, derek. Amergi malaikat Jibril, yo pinter ya jenengan iki. Semerap malaikat Jibril derek. Mergo durung nate kepanggih. Malaikat Jibril niku nate ngendikan, celakalah orang-orang yang ketika mendengarkan nama Muhammad disebut, nama Rasulullah disebut, tapi dia tidak menjawab. Tapi dia ini meneng tok ora nyaut-nyaut, tapi dia ini mendel mawon. Dia ini celoko, didungakno ciloko kali Malaikat Jibril. Manton ngoten diaminkan kali Kanjeng Nabi. Diamini kali Kanjeng Nabi. Amin. Bayangkan jenengan ditungakne ciloko. Mugi-mugi sedoyo ingkang mriki sedoyo diparingi keselamatan kabeh. Amin. Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Dados nek jenengan biasa ningali kula tenggene. Oh, nggih pun ngeten. Niki sampun kenal kali kula napa dereng? Dereng. Tepangaken nek perkenalkan iku nek basa Jawane tepangaken leres nggih. Tepangaken asmane kula Umi. Nggih. Nggih, asmane kula nggih Umi. Ora atik tok. Nggih, asmane kula nggih Umi. Gak atik tok. Mboten, kadang-kadang tiyang sakniki kan seringe kenal kalih kula kan Umi Laila leres nggih. Biasanya tepang kali kula Umi Laila, leres asmonipun kula Umi Laila. Napa kok niki wau kula perkenalane asmone kula Umi, amargi kadang kathah tiyang salah paham. Disongkone Umi niku Umi. Umi ibu niku lho.
Mboten, dados asmane kula pancen asli Umi. Dados ket alit asmane kula niku Umi, dadi dipanggil Dek Umi, Mbak Umi, ngoten. Dados sanes Umi nggih. Nek Umi niku kan kesane kaya Umi-umi, awake gedhe ngono, Bu. Dados asmane kula Umi, jenengan nimbali kula Nduk Umi nggih. Napa nek ta mriki Nduk napa Nok? Nduk. Kadang kan wonten sing nok genduk denok. Ya astagfirullahalazim. Kok dadak pinter-pinter. Dados nek jenengan biasa ningali kula tenggene YouTube, tenggene video dan lain sebagainya, pasti jenengan tahu bahwa setiap kula mulai pengaosan selalu diawali dengan bacaan sholawat. Tapi nggih khusus sholawat niki kula mboten diiringi napa-napa, mboten dibekingi napa-napa, khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedaya, mangke gantos-gantosan kali kula. Itu pun tidak sampai 5 menit, cuman beberapa menit saja, kula nyuwun tolong jenengan khusyuk khidmat, ngoten nggih. Niki lak ngajine nyantai mawon to nggih. Nyantai mawon, sing penting kula jenengan omong-omongan, nyambung, sedoyo tenang, khidmat, khusyuk, sareng-sareng, insya Allah mangke eco ngaose. Pengen diluk napa suwi? Yeah. Salu ala Nabi Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Monggo. Ala Rasulillah ala Yasin minal afati wan nikmah wa min hammin wa min humma bi ahli al-bad riya Allah. Monggo. Ala Rasulillah ala mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Amin. Sing sehat nggih tambah sehat. Amin. Sing sirai ngelu mugi-mugi ilang ngelune. Amin. Sing sikilili pegelinu mugi-mugi ilang linune. Amin. Sing loro mata mugi-mugi ilang matane. Mugi-mugi ilang loro matane. Amin Allahumma. Dados niki nek kula waos tenggene banner tapi kula sampun angsal kabar saking panitia, alhamdulillah panitiae saya komunikatif, kula disanjangi niki acarane ngeten. Kula semerap, oh acarane niki peringatan tahun Muharraman leres nggih Bu nggih. Tahun baru Islam. Nek cara peringatan Muharram 1446, biasanya peringatan tahun baru Hijriah.
nek wong Jawa ngarani Muharroman utawa Suronan. Nek temeriki napa? Sudan. Suran. Oh, nek temeriki asmanipun Suran. Kaya njenengan ki ana dendam ambek aku. Dados peringatan Muharram 1446 Hijriah kali peringatan kemerdekaan Indonesia yang ke kok ngerti nek 79. Ana tulisane. Nggih, alhamdulillah kula njenengan kepanggih. Sebenarnya nek Muharram tahun baru Islam niku sebenarnya sakniki sampun mboten mlebet Muharram. Tapi kok misalkan memperingati tahun baru Islam saat ini nggih mboten napa-napa. Sami tidak apa-apa. Oh, kula kepengine memperingati tahun baru Islam saiki. Lah kapan Muharrame wis mari ya ora apa. Terus sekalian kemerdekaan memperingati kemerdekaan Indonesia. Nek riyen kalau dulu para pahlawan berjuang memerdekakan Indonesia dengan cara berperang, dengan cara jihad, dengan cat leh opo leh jangan uncal-uncalan begitu ya Le ya. Apa uncal-uncalan itu basa Indonesianya apa? Iya, nanti yang anteng tak sangoni. Ah sing muni ngono. Ora disangoni. Wis, lenggah sing anteng, lenggah sing anteng. Le, aja mekokok iku lho ketok iku lho. Aja mekokok. Duduk sing bagus, lungguh sing sae. Kalau dulu para kula lho ya Allah, ndelok wong ngawi iki wedok-wedok. Ya Allah, cek ayu-ayune. Mboten burek, sapa ngomong burek iku? Kene tak senenane. Sapa muni jenengan burek sapa? Mboten maksudnya cek kalem-kaleme, wedok-wedoke asri-asine cek kalem-kaleme, ndelok arek-areke ya Allah kok cek mengkokok-mengkokok ngene iki. Mboten napa-napa. Shalallahu alal Nabi Muhammad. Bon lajeng. Kalau dulu para pahlawan berjuang memerdekakan Indonesia dengan cara berperang. Kalau dulu para pahlawan memperjuangkan Indonesia dengan cara jihad, berperang dengan menggunakan bambu. Lagi bambu? Bambu runcing? Lagi lah bambu runcing? Leres. Berperang menggunakan bambu runcing sakniki jenengan kari econe. Jenengan sakniki kari enake. Ayo menesuk melu pengajian. Utuk budal. Mboten wonten napa-napa. Eco, coba kita ratapi saudara-saudara kita yang sampai sekarang masih diserang tenggene Palestina. Apa saged Bu kumpul-kumpul kados ngeten? Ayo budal ngaji, utuk. Mboten saged. Sing saged kados ngeten niki nggih jenengan. Eco, penak, ayo meneh budal ngaji. Iya ta budal ngaji. Iya, lapo kok budal ngaji? Soale mbo sing ceramah sapa ngono jarine ayu. Jarine sih ayu. Saged nek tiyang Palestina mereka, mboten saged Bu. Jangankan mereka budal pengajian, mereka damel golek maem mawon mboten saged. Nembe ngelangkah saka ngarep omah wis kaget. Duh! Kalau dulu, napa Bu? Kaget ya jenenge bom ya duar. Mosok bom munine crut. Kan ya lucu. Dados ngeten. Kalau dulu para pahlawan berjuangnya dengan berperang, sekarang kita tidak ada perang, berjuangnya dengan apa? Berjuangnya dengan ilmu, pengetahuan dan teknologi. Ngapunten sanget, sakniki wonten kalih maceme iptek dan imtak. Napa Bu? Tak. Ada iptek, ada imtak.
iptek niku nopo ilmu pengetahuan dan teknologi. Tapi nek jenengan ngapunten sangat, jenengan niki wajahe sampun ketinggal keriput. Maksudnya sampun tua-tua, sami kula nggih tambah suwe tambah tua. Tapi nek dibandingkan dengan lari-lari sakniki nek masalah HP dan teknologi, lari-lari sakniki luwih pinter. Leres nggih Bu nggih? Oh, mak-mak sakniki kadang kula nek dijak foto kali mak-mak ngoten niku ya Allah, ning minta foto ning iki kamerae sing ndi ning? Lho. Lah iki HP-ne sapa kok takone nang aku? Lah kadang mak-mak sakniki mboten pati saged, lare-lare sakniki sing saged kudu tambah pinter, kudu luwe pinter, kudu tambah sergap maneh belajare. Soale nopo diakui atau tidak, kita sering kalah dengan negara-negara lain dalam hal ilmu pengetahuan dan teknologi. Mari kita buktikan. Sekarang Toyota buatan Jepang. Nyaut, Toyota buatan Jepang. Honda buatan Jepang. Onde-onde buatan. Terus lare-lare sakniki kudu tambah sergap, belajare kudu tambah sergap. Ngajine nggih kudu tambah sergap, tapi awas harus beriringan antara iptek dan imtak. Iman dan takwa, maksudnya pripun agamane oleh, donyane ya oleh. Sampeyan ngaji le, ngaji tok. Nggih paham agama tapi ora paham skile napa. Jenengan belajar ilmu pengetahuan tok, tapi ora iso sembahyang, ora iso ngaji. Na'udzubillahi min. Makane kudu imbang, harus seimbang. Contohnya begini, misal contoh ana wong lanang, ana bapak-bapak asmanipun Slamet. Contoh. Oh, tenggene mriki wonten jenenge Slamet. Wonge teko nang kene. Pundi, pundi? Sing pundi, sing pundi? Mboten aja ya wis aja Slamet gak enak, gak enak. Liyane, liyane, liyane Slamet sinten? Ana wong jenenge Bapak Bapak Bejo. Wonten tenggene mriki jenenge Bapak Bejo. Wis sik ana. Ya wis liyane napa sing gak ana? Bapak Bleketut. Wonten jenenge Bleketut ten mriki? Mboten wonten. Yo, wonten. Bu Bleketut. Bu Pitut. Lho, asmanipun Ibu Pitut. Nama panjangane asmone Bu Suratmi dipanggil Pitut. Niku pripun ceritane? Ya wis aja Pitut lah. Lian, oh contoh Slamet mawon nggih. Slamet sane Slamet miliki, Slamet luar angkasa. Ono wong lanang, ngapunten, biasane nek tenggene mriki penceramah niku biasane kiyaine utawa penceramahe lenggah napa ngadeg, Bu? Eh coba dijawab, lenggah napa ngadeg? Lenggah? Oh nggih Bu. Nek kula lenggah jenengan ketinggal napa mboten? Berarti kula lenggah napa ngadeg? Piye? Nggih pun mboten napa-napa. Untung kula tasik enem. Nggih pun. Ngadeg mawon berarti nggih. Lenggah napa ngadeg? Pancene jahat-jahat wong kene. Sol nggih kula tak lenggah nggih. Sekedar apa ora katon? Gak ketok nggih pun kula ngeten. Dados ngeten. Wonten bapak-bapak asmanipun Bapak Slamet. Bapak Slamet mriki ampun tersinggung karena ini Slamet luar angkasa. Ana wong jenenge Slamet, Bapak Slamet niki kalih kula niku ada beberapa perbedaan. Sing pertama ana sing jenenge Slamet. Sing kedua ana sing jenenge Umi. Sinten Bu asmane kula? Umi. Dadi sing pertama ana sing jenenge Slamet, ana sing jenenge Umi. Bapak Slamet kalih Umi niki dua orang yang berbeda. Umi niki Masya Allah wonge niku sregep sembayang. Lha apa sih kok gak terima iku?
Umi ki wangi ibadahnya sergap, ngajine sergap, sembayangnya ya sergap. Masya Allah pokoknya solihah pol. Amin. Bedo ambek Slamet. Slamet niki wonge ora tau sembayang. Dadi nek sembayang niku ya Allah gak pernah, ora tau ngaji. Kadang ngaji ya pendak Ramadan. Iku pun ya mek titik ngaji kala-kala, semra basa kala-kala. Kala-kala niku berarti basane jenengan kali kula niki sami nggih? Nggih sami. Cuman bedane nek Surabaya niku halus, nek Ngawi niku kasar. Ana wong jenenge Slamet ambek jenenge Umi. Umi niki sergap sembayang, Slamet ora tahu sembayang. Tapi Umi meskipun dia sergap sembayang, dekne niki gak duwe skill, tidak punya keahlian dalam bidang apapun. Dadi sembayang terus. Isu sembayang, mantun sobo, mandek ngaji, mantun ngoten sholat duha, mari sholat duha ngaji mana, zikir sampai duhur, mari sholat duhur ngaji mana, dadi ngoten terus. Orang duwe keahlian nopo-nopo, gak duwe skill, tidak punya kepintaran. Niku Umi, sanes Umi niki, Umi luar angkasa. Mantun ngoten si Slamet, Bapak Slamet, niki wonge gak tahu sembayang, tapi pinter. Le, wonge gak tahu sembayang, tapi wonge pinter. Anggaplah Bapak Slamet ini punya keahlian dalam bidang menjahit. Wonge niki nek jahit niku luar biasa apik banget. Sampai kuliah niku dukur. Dadi ket sekolah awal, mantun SMP, mantun ngoten SMA, SMA jurusan menjahit. Mantun ngoten sampai kuliah. Kuliah S1, S2, S3 sampai kademen kakean S. Dados Masya Allah kuliah, ketika kuliah niki menjahitnya luar biasa, tambah api, tambah api, tambah api, tapi ora tahu sembayang. Terus suatu ketika jenengan badhe mantu. Ape jahit no klambi? Kira-kira jenengan akan datang ke Slamet nopo Umi? Duh, Slamet gak sembayang. Ayo coba tabaleni malih. Jenengan ape jahit no seragaman sak keluarga, kepengen kabeh anake seragaman, mantu-mantune seragaman, dulur-dulur seragaman kabeh. Ape jahit klambi? Jenengan dugi nang Slamet apa Umi? Heh. Slamet gak sembayang. Berarti ki ora ono sing milih aku. Slamet dekne gak sembayang tapi punya skill, punya keahlian. Saged ngaji, iso ngaji, paham hukum Islam, tapi yo kudu duwe keahlian. Kula cita-citane kepengin dadi polisi. Monggo dadi polisi, polisi sing paham ilmu agama. Kula Allahumma rabbah jadah jadah masyalatu qad Sayyidina Muhammad wa sayyidatu fadil syarif wa makamu mahnu laikana tuhafu ma'ad ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Mekke banteran wawun apa niki? Oh enak iko yo enak iki mek niki sing niki volumenya nambah male ganti mek kula betul apa nggih? Pripun iki sampun apa lanjut? Dados napa mawon? Cita-cita apa saja? Dadi polisi, kepengin dadi tentara, kepengin dadi napa mawon dokter? Ya dokter sing paham ilmu agama. Kepengin dadi tentara sing paham ilmu agama. Dadi kudu seimbang bu, larene niki, tapi nggih aja sampe skill terus kemampuan terus sampe lali ngajine, sampe lali sembayange,
lari-lari saat ini kadang gampang loh bu, ninggal sholat ngoten niku. Wayahe kadang tenggene masjid, ngoten niku masjid saat ini tambah sepi. Nek masjid meriki sepi nopo rame? Oh rame nggih. Oh, jamaah nggih penuh ngoten niku. Oh, biasanya jamaah sing teng masjid nggih kados ngeten sing hadir. Berarti ngeten iki pas wayahe acara tok. Biasanya nang masjid sepi. Oh, kadang paling jamaah ya me ana telu ambek imame. Nek teng mriki ngoten apa mboten? Oh, mboten nggih. Masya Allah, nek teng mriki pasti ruame nggih. Oh, sing hadir niku kathah nggih teng masjid nggih. Ya Allah, jamaah sampai metu-metu ngoten niku nggih. Berarti teng jobo-jobo jamaahe. Ora ana sing nang jero blas. Wong kadang-kadang masjid sak niki ya sepi luar biasa. Saknone masjid sak niki bangunane gedhe-gedhe magrong-magrong wageng ageng masjid e apik, tapi sing ngadan tuwek, sing pujian jamaahe takmire sing komat sing nom-nom teng pundi? Sing nom-nom teng pundi? Sing enom-nom isu awan bengi sing dicekel dadi HP terus. Napa malih orang tua sekarang niku gak kepengin ribet, Bu. Pokoknya anak rewel titik HP. Anake ngeringi titik HP. Anake rodok tantrum titik HP. Wes sing simpel-simpel mawon, padahal kita tidak tahu di dalam HP itu ada sesuatu yang sebenarnya belum waktunya dia lihat. Makanya ngapunten sangat jenengan sing harus membatasi. Nek pancen lari-lari niki senengane nyetel YouTube, dibuka no YouTube Kids. Sekarang itu ada nopo programnya. Jadi YouTube-nya duduk YouTube-nya orang dewasa, YouTube-nya YouTube Kids. Sing didelok sesuai dengan usianya. Do you understand? Yes, do you understand? Jenengan jawab yes, iku paham apa mek melu-melu yes? Oh, mek melu-melu yes. Dadi gak paham, paham gak paham pokoke muni. Duduk sayangku. Sampeyan saged duduk mboten? Duduk di bawah sayang. Ayo. Duduk di bawah. Sini, nah, hadap mepet ke sana sayang. Sampeyan nek upruk-upruk di situ, di sana. Nek duduk anteng kaya iki boleh di depan. Oke, cintaku? Lah pomelu muni nggih iku. Oke, cintaku? Oke, mantap. Shallu ala Nabi Muhammad. Gek kula yakin sedoyo wong tua pasti kepengene anake apik kabeh, pasti kepengene anake soli-solihah kabeh, kepengin anake sregep sembayange kabeh. Ngoten iku dimulai dari mana? Dimulai dari orang tuanya. Ya umek maneh. Le, itu rumput ojo didelenong sirah. Duduk, ayo duduk. Ayo duduk cintaku. Sing lungguh, sing anteng lungguh mengko tak sangoni. Sing umek-umek ora disangoni. Yo, lungguh. Hah? Yo tenan. Arek-arek lho ya, arek cili-cili, ora sing ibu-ibune. Kok dadak ibu-ibune melu pira-pira? Mboten, le, ojo bengok-bengok. Shallu ala Nabi Muhammad. Sampeyan mangke nek rame pindah ke belakang mawon, ngoten nggih? Karena ibunya perlu serius, perlu omong-omongan kali kula, tidak rame, tidak kemerisik, tapi mboten napa-napa. Kula paham sampeyan niki lare alit. Dadi kadang umeke wonten mawon. Tidak apa-apa nek kepengin umek mangke pindah teng pinggir, ngoten ya Le ya. Nggih. Sampeyan ning ngarep ngene iki tujuane apa sih Le? Kepengin nyawang, kepengin aku, nyawang aku. Ya, ya wis sawangen. Jare kepengin nyawang aku, sawang aku. Aja umek-umek. Jare pengen nyawang aku, ayo cepetan sawangen. Nah, oke. Okay. Ya, shallu ala Nabi. Shallu ala. Ajane wong ngawi iki unik-unik nggih, Bu nggih. Ya Allah, yo kalem-kalem. Kalau semerap nek wong ngawi ki ngalem kalem-kalem, tapi yo rada unik-unik. Shallu ala Nabi Muhammad. Kula yakin sedoyo ibu-ibu pasti kepengin anak-anake soli-solihah kabeh.
kepengen anak-anaknya apik kabeh dalam ipteknya, imtaknya, iman dan takwanya, ilmu pengetahuannya, pasti kepengen anaknya apik kabeh. Gek ngoten niku carane pripun agar bisa mencapai iptek dan imtak? Caranya bagaimana? Carane kudu dimulai dari lingkungannya yang terkecil. Lari-lari niki didelok kumpulane. Diakui atau tidak, kita sering sekali terpengaruh oleh kumpulan kita. Arek lare jaler, asline dekne gak seneng kopiahan, semerap kopiah, ketu-ketu, nek temen iki basane ketu napa? Kopiah. Lare alit kok ora tahu kopiahan, gak pernah seneng kopiahan, kok delok kanca-kancane iki dadak kopiahan kabeh. Iso-iso dekne melu kopiahan. Niku pasti, Bu. Soale dek awak dhewe niki sering sekali ketularan kalih kumpulane dhewe. Anil mar ila tas'al wasal angkorinihi fa innal korina bil mukorini ya ketadi cok takon sangka wonge deloken kumpulane sebab wong bakal katut marang sing dikum puli gombol wong dodol minyak wangi katut melu mambu gombol wong dodol terasi katut melu mambu gombol wong senengane sembojong insya Allah katut melu ora usah ditekuk sikile. Mas yo sembojong nggih mboten napa-napa kumpul wong senengane sembojong insya Allah nggih katut melu sembojong. Kumpul wong sing senengane angop. Apa maneh kula nanggone ndukure panggung kaya ngene ketok kabeh, Bu. Sebelah kono. Wah. Sebelah kono. Wah. Mengko iku nular nanggone pinggir-pinggire secara tidak langsung dan tidak disadari. Mangkane Bu, jenengan nek golek kumpulan sing sae-sae, golek kumpulan sing api. Mergo napa nek pancen jenengan iki yen audzubillah kok ternyata asline elek, asline ora tahu ibadah, asline akhlake mboten sae, kumpul kale wong api, insyaallah nggih katut melu. Api, niku wis pasti. Mangkane nek tenggene tombo ati, tenggene nomor 3 niku kan wonten. Kaping telu wong kang saleh kumpul. Tujuannya apa? Yo ben katut saleh. Napa lare-lare tenggene pondok pesantren niku nek kalih akhlake niku dunuk-dunuk. Mergo kumpulane nggih ngoten niku. Mangkane kumpulane kudu sing sae. Kumpul kalih kiai, ora iso dadi kiai, minimal dadi santri. Nggih ngoten niku. Tiyang nek sae lho ning kula kadangan wonten, kula gak kumpul wong daripada kula katut eleke. Mangkane kumpul sing apik-apik, dijogo apike, dibuak eleke. Mboten saged nek jenengan kok ngapunten sanget, aku pokoke gak kumpul wong ben aku gak seneng rasa-rasan sae. Pokoke aku gak kumpul wong ben aku gak ireni-irenan sae. Tapi diakui atau tidak, kita ini adalah manusia yang sifatnya mutualisme, saling membutuhkan. Sami sedoyo saling membutuhkan. Kula butuh jenengan. Jenengan butuh kula. Contoh, pas waya acara koyok ngene, kula ndugi, dadak jenengan kabeh gak teko. Mosok kula ngomong poro karpet-karpet ingkang kaula hormati. Kula butuh jenengan, jenengan nggih butuh kula. Maksudnya pripun jenengan ketwau ngentosi tenggene mriki? Lah sing jenenge ning Umi ki ndi kok ora teko-teko? Lah ndi kok ora teko-teko ning umine sing ndi sing modele? Manten ngoten kula gak teko. Jenengan gelo napa mboten? Gelo. Lah menggelakan orang walah sing penting paham lah. Menggelakan orang pokoknya kuwi lah. Menggelakno wong niku kan mboten sae. Mergo napa? Orang itu saling membutuhkan. Aja dikira ana wong niku saged urip dhewe mboten saged. Sing koyok-koyok duwite kathah, sing jarene wong-wong duwe akeh dokter. Dokter niku nggih butuh pasien. Gak ana pasien, mosok kate nyuntiki bojone tok. Aja dokter, wak mudin lho butuh wong mati. Mboten, niki wak moden mriki hadir napa mboten? Mboten nggih, mboten moden mriki. Moden luar angkasa. Wong kula nggih nate kok ayah kula niku dereke moden.
ayah kula, bapak kula niku dereke mudin. Disopo kali ayah kula? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dadi ayah kula nek nimbali dulure nggih Den, mudin. Ya Cak, nek nang Surabaya ditimbaline Cak, Cak kali Ning. Nek mriki napa? Mas kali Mbak. Nek Surabaya Cak. Den, mudin. Ya Cak. Ya apa kabare Den? Sepi. Mergo napa? Wak mudin. Lho, lho, lho. Wak mudin niku boto wong. Mak. Sallu ala Nabi Muhammad. Makanya tidak ada orang yang bisa hidup sendiri, semuanya simbiosis mutualisme, saling membutuhkan. Tapi ngapunten sangat, jenengan butuh kali wong liya, wong liya nggih butuh kali jenengan. Makanya jenengan nek kumpul kali wong liya, kumpul kali sing sae-sae. Nek katik kepentok kumpul kali sing boten sae, nek saged sing boten sae ketularan sae ini jenengan. Ojo jenengan sing melu elek. Kumpul kali wong, kok ternyata wonge niki hobine penggaweane nek pas wayahe tahlilan. Tenggene mriki ibu-ibu wonten jamaah tahlil mingguan apa mboten? Ada nggih, biasane wonten tahlilan, estri-estri, kula seneng. Nek ana tahlilan, jamaah tahlilan kok wedok-wedok ngono seneng. Tapi cuman sing gak nguati kadang-kadang wong wedok nek Yasin tahlil niku tahlile gak sepiro, tapi ngomonge gak kira kira. Tahlile mung saithik tapi ngomong ae ngecipris. Jenengan muni ae ngono ku males ta? Ae muni ngomong ae ngecipris ae. Ayo Bu, mriki. Geser mriko mawon. Kono-kono ngarepe aku. Ayo. Rono kabeh. Rono, rono. Ayo. Rono, rono. No. Ayo. Iki-iki niki-niki. Ha, jar rocek koyo taman kanak-kanak ngono. Ha, mriki, mriki. Mriko Bu, Bu, ngapunten, ngapunten sangat radi mriko. Iku lho ngarepe meja kono. Geser mriko le, nek mangkene panas le. Mriko le, ayo re, ayo sayangku. Ayo, sing nurut kok disangoni. Nah, sangoni permen. Ayo, kena kena kena. Estu, nek kene iki yang anteng-anteng insyaallah tak sangoni. Rono, rono. Rono, yang adem, adem, adem di sana sayang. Itu panas loh iku. Panas itu menyentrong, nanti kamu hitam burek-burek kayak ibunya loh. Ayo, sana, sana. Ke sana sayangku. He, rono loh. Woi. Woi. Radi mereka Bu, radi mereka. Nggih. Yeah. Monggo, ayo sayangku, heeh. Nggih, mboten napa-napa. Nggih, termasuk wontene lare-lare tenggene pengawasan kados ngeten, ini juga membentuk lingkungan. Makanya aja angger diseneni, disanjangi. Kadang-kadang ibu-ibu kan ngeten, "Ah, rame ya enak kene." Eh, rono. Kadang kan wonten. Padahal lari-lari ngeten niki itu juga membentuk lingkungan. Arek cilik-cilik ngeten niki lho, sawangane tingkahe kathah, Bu. Koyok-koyok tingkahe akak bulet ta e. Sing nang kene mencolot rene, mencolot rono, mencolot rono. Tapi dekne eling lho. Di alam bawah sadarnya dia tertanam. Oh, ibuku biyen niku penggaweane ku teko nang gone pengajian. Ibuku biyen niku penggaweane ku senengane lungo-lungo nang gone pengaosan. Suatu saat dia besar, dekne wis gedhe, dekne eling, bapak ibuke tau berjuang nang pengajian kaya ngene. Akhire dekne dadi aktivis pengaosan. Wayahe pengajian dekne dadi panitia, wayahe pengajian dekne melu ngewangi napa. Gara-gara ndelok wong tuane jenengan teng kuburan oleh ganjaran. Amin Allahumma. Do you understand? Berarti tiyang mriki niku pinter bahasa Inggris kabeh nggih? Oh, Masya Allah. Nggih, coba-coba tak takoni, tak takoni. Bahasa Inggrisnya wete gedang napa, Bu? Oh, gedebok. Berarti pancen wong ngawi iki bahasa Inggrisnya luar angkasa. Nek bahasa Inggrisnya kelapa muda, kelapa muda. Oh, dega. Nek bahasa Inggrisnya tiba, tiba. Iya.
Alhamdulillah luar biasa, wis ayu-ayu, pinter-pinter. Ditakoni bahasa Inggris WT gedang ya gedebok. Makane sedoyo mugi-mugi anak-anake soleh-soleh kabeh. Amin Allahumma. Alamate anak soleh bapak ba'dani mu'min anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendi kane kapindo mulya akan jenengan saged mboten lagu niki nek mboten saged kula mboten nyanyekne dinyanyekne napa mboten oke nek saged sedaya tumut nggih alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya agen ing wong tu Yeah.
sing tepuk tangan tak dungakno iso munggah kaji. Sing meneng tok, sing ora tepuk tangan tak dungakno nek ngising sikile nekuk. Lah saniki lho Bu, sing mriki kula nyanyi gedung. Eco pundi sih niki napa niki? Kiri napa kanan? Siji napa loro? Bojo siji apa loro? Berarti ecoan niki nggih. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Nek imtak, imtak niku napa? Iman dan takwa. Iman dan takwa, maksudnya niku pripun? Iman niku kudu diasah kecili. Kudu diasah, ngapunten. Iman niku kudu ditanamkan dari kecil. Iman kali takwa kudu ditanamno kawe dekne cilik. Kawe dekne gak ngerti napa-napa. Makanya ketika bayi pertama kali lahir, yang diperdengarkan di telinga bukan matematika, bukan IPA, bukan bahasa Inggris, tapi nopo kalimah adzan. Arek pertama kali diwurui, pertama kali disanjangi, dikenalkan, niku dikenalno kalih Gusti Allah. Sajane kula njenengan nek masalah yakin, masalah takwa, saged niru pelajarane saking Kiai Luqman Al Hakim. Wa idh qala Luqmanu libanihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tusyrik billah innasyirka ladzulmun 'adzim. Sing muni Allah tak dongakno rezekine tambah lancar. Ngeten Bu, tanda orang yang beriman ketika mendengarkan ayat suci Al-Qur'an dilantunkan hatinya bergetar. Dibimbing dengan lisan dengan mengucapkan Allah. Kula ulangi sepindah male purun jawab napa mboten? Pripun niki lanjut napa mboten? Jangan berok-berok sayang, biasa aja ya. Oke, lanjut. Ngaten nggih? Lanjut. Nek ibu-ibu mboten napa-napa, jenengan jerit mawon mboten. Lanjut. Mboten napa-napa. Nek arek-arek mboten usah karena suaranya mendominasi arek-arek. Ngoten nggih, Bu, nggih? Lho, kalau lapo ibu-ibu kok melu? Nggih. Nggih biasa mawon, cobi saged nggih? Nggih. Nah, ngoten, nek ibu-ibu ngoten, nek lari-lari nggih, coba saged nggih? Nggih. Nah, sebelah kene pinter iki, saged nggih? Ah, ora-ora. Sebelah mriki saged nggih? Nggih. Ibu-ibu saged nggih? Nggih. Nah. Kula baleni sepindah malih para jawab sedaya. Monggo dijawab kelawan semangat. An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ana sing amin. Ana sing Allah. Sing bener Allah tamin. Ayo adik-adik meneng dhisik, sing bener Allah tamin. Sak karepe sampean. Nek menurut kula lho nggih, khusus ayat niki ya amin. Gak tumon imam ngimami waladdallin makmume Allah. Mangkane ta fokus, konsentrasi. Ngapal terasine to. La tusyrik billah. Ojo sampe nyekutokno Gusti Allah. Lari-lari pertama kali sing ditancapkan niku Gusti Allah rumiyin. Makanya jenengan naik pados sekolah, pados madrasah, itu yang pertama kali kudu sing memperkenalkan Gusti Allah. Lari-lari naik tenggene PAUD, tenggene TK, biasane nek sekolahnya ngerti. Wayai injing-injing, ayo anak-anak semuanya berbaris. Rodi tu billahi robba wa bil islami tina wa bi Muhammadin nabiyau wa rasulah. Niku nek sekolah ngerti arek-arek diurui ngoten. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Tepuk tangan anak-anak. Ngoten.
tapi nek anak gak dilebokno nang gone sekolah Islam. Isu-isu, ayo anak-anak semuanya berbaris, serong ke kanan, serong ke kiri, la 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 la. Meneh gedenya rongan. Maksudnya pripun? Maksudnya nggih anak-anak kudu paham ilmu agama, tapi ya ojo lali karo kemampuannya. Napa malih ilmu, napa malih imtak, iman kalih takwa niki sing penting. Maksudnya napa? Jenengan nek nang atine ana iman, ana takwa, nyuwun napa mawon nang gone Gusti Allah pasti dituruti. Iman niku napa sih, Bu? Iman niku sesuatu yang abstrak. Ada tidak terlihat tapi bisa dirasakan. Nyaut-nyaut. Ada tidak terlihat tapi bisa dirasakan. Ono ora ketok tapi iso dirasakno. Koyok nopo? Koyok? Sopo munintut iku? Kodong ping yang munintut. Ada tidak terlihat tapi bisa dirasakan kaya entut. Oh ya bener. Bener-bener. Berarti Ibu Kodong Ping ini ku bener. Ada tidak terlihat bisa dirasakan kaya entut. Tapi ya Mbak ya jentut. Ada tidak terlihat bisa dirasakan seperti cinta. Wewe, ngerti lah cili-cili. Terus iman itu seperti cinta, ada tidak terlihat tapi bisa dirasakan. Lah saged kerasa nek tenggene mriku wonten cinta, itu dari mana? Maju mawon nek kepanasan maju mawon mboten apa-apa. Niku kacamata ni jenengan kadose anti silau niku. Mboten apa-apa maju mawon. Dados iman itu seperti cinta, ada tidak terlihat tapi bisa dirasakan, iso dirasakno. Lah ngertine saka ngendine ana iman? Ngapunten, wong nek duwe iman niku ana setrume, atine ana setrume. Wong nek duwe iman kepireng sallu ala nabi Muhammad nyetrum langsung nang lambene sallu alaih niku berarti nang gone atine ana iman. Ana wong nang atine ana iman ketika keterdengar ana wong muni afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, berarti nang atine ana i. Do you understand? Insya Allah tiang mriki langsung pinter bahasa Inggris kabeh. Engko mulai pengajian ditakoni karo tonggone, Bu mau pengajian oleh apa? Yes. Berarti nang atine ono iman, ono wong kok kepireng. Afdhalu dzikri fa'lam annahu, kok meneng ae. Mingkem wae. Berarti nang atine ono iman apa mboten? Mboten. Kepireng wonten wacaan Al-Qur'an dilantunkan, dekne langsung muni la tanalul birra hatta tufiku mimma tuhibbun. Muni Allah. Mas yo pelan, berarti nang gone atine ana i. Ngoten niku saged mergo kulino. Ana sallu ala Nabi Muhammad sallu alaih. Niku saged langsung muni mergo kulino. Makanya kudu dikulinakno, dan orang itu kalau tidak dikulinakan tidak bisa. Kalau tidak dibiasakan mboten saged. Mergo orang bisa karena terbi. Wong niku iso mergo kulino. Ngapunten sangat, ana wong kok kulinane dekne niku apik karo tanggane, ngomongi ora pernah kasar, alus terus. Dikongkon dadi kasar mboten saged. Mergo ora kulino. Ana wong kok penggaweane ngamuk-ngamuk ben isuk sampe dalu. Teng mriki wonten mboten ibu-ibu sing penggaweane ngamuk-ngamuk? Oh kathah nggih. Wonge nggih ndugi teng mriki gawe kodhong pote. Ana wong kok peng sapa ngomong ibuku iku?
Ibu e sampean penggaweane ngamuk-ngamuk le. Ya Allah le. Ibu e ndugi mboten ibu e ndugi? Ndugi, gawe kodhong werna apa? Gawe kodhong werna apa? Putih, sing ndi, sing ndi? Sing ndi sing penggaweane muring-muring sing ndi? Miko, ya wis sampean rene-rene. Rene. Rene. Ibuke penggaweane muring-muring. Kula ngomong, ana wong wedok penggaweane muring-muring jare kaya ibuku. Rene le. Cek cek. Iki volume volume. Cek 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 cek. Oi. Mek mek volume. Cek cek. Baterainya sing telas. Oh ya wes, niki mawon. Duh, ora iki banter. Oh, niki mic kabel mawon, mic kabel. Rene le. Pegang mic ku ini. Cek. Nah. Cek, siapa namamu? Loh, perasaan mau kopi ae menceng. Nggih. Siapa namamu? Ali. Ali. Jadi ibumu pegaweane lele diam sayang. Ibumu marah-marah sukanya. Nggih. Sing pundi ibuke? Bu ngetok, Bu. Sing ndi ibuke, sing ndi, sing ndi? Sing pundi? Nika lho. Oh, nika. Wonge ayu apa ora? Ayu. Ayu, tapi ayu tapi nesunan. Nesunan. Rene le, rene le. Biasanya ibu nek nesu goro-goro apa le? Duwe salah aku. Oh, duwe salah. Berarti sampean sing salah. Ibu e nesu i bener. Tapi ibu e nesunan apa mboten? Nggih, nggih, metu. Saiki ngomong nang ibune. Bu, aja nesunan malih nggih, ngono. Bu, aja mot. Aja nesunan nak malih nggih. Sing bagus, Bu. Bu, aja nesunan malih nggih. Keter. Napa keter? Napa kok keter? Mboten ngertos. Ha, keter mega ora ku. Wong nek tuku lino nyekel mic, Bu, biasa. Tapi nek mboten nyekel lino nyekel mic, ker keter keter. Sampeyan keter le. Nggih. Purun tak sangoni mboten. Purun. Purun. Piro 100 apa 200? 1 juta. Oh, nek 1 juta berarti kudu iso jawab pertanyaanku le. Jadi ngeten, sisteme niku le, nek sampean biasa ngeringene ku lho, iku 100.000 ana siji pertanyaan. 200 berarti pertanyaane loro. Nek 300 berarti pertanyaane nek 1 juta berarti pertanyaane 10. Milih saiki. 300. 300 berarti 300 pertanyaane 3. Nggih. Nggih. 300 apa 400? 300. 300. Lha kok 300? Mboten apa-apa. Mboten apa-apa, soalnya pertanyaannya 3. Nggih. Nggih. Tak wehi pertanyaan 3 tapi tak wehi 400. Tepuk tangan. Ndi, ndi. Le, miki mengko pertanyaannya sesuai ambek sing tak sampekne, Le. Sampeyan mau mirengne napa mboten? Purun. Hah? Purun. Mirengne no. Mendengarkan apa tidak tadi? Betul. Jadi kayak tahu orang ngiringnya nah. Ya sekarang kena pegang ini aja. Kok kayak gedebuk. Nah. Tadi mendengarkan toh nggih? Nggih. Nggih, mendengarkan. Yo, pertanyaan pertama. Siapa namaku? Nengumi Laila. Betul. Tepuk tangan. Piye iki? Pertanyaan kedua njaluk gampang apa angel? Gampang. Gampang. Nggih pun sing gampang-gampang mawon. Siapa nama ibu kerodong ping ini? Mboten ngertos. Lho takon. Takon. Bu, namine jenengan sinten? Bumia. Bumia leres, Bu. Leres tepuk tangan. Bu, cair, Bu.
Heh, mengko iki paringne ibu ya. Paringne ibu ben ibu gak nesunan. Ku dicium ibu ibu tak paringi duit sok kone ngombe Laila tapi ojo nesunan maneh. Biasane nek ibu nesu sampean salah gara-gara apa? Sampean apa biasane? Salahe mergo napa? Rene sayang. Sampean salahe mergo napa biasane nakale mergo napa sampean diseneni? Mboten ngertos. Duh, lah ibuke marah akeh. Akeh. Napa? Sampean biasane napa? Apa satu? Gelut. Hah? Gelut. Gendut. Gelut. Oh, gelut. Oh, sampean penggaweane gelut le. Ya Allah. Astaghfirullahalazim. Afdoludzikri fa'lam annahu. Terus sampean reken aku mayit ditahlili. Berarti sampean nek gelut diseneni kali ibu. Nggih. Ya bener ibuke sampean le, ya diseneni ben sampean ora gelut maneh. Mariki ora gelut maneh nggih. Nggih. Sampean nama panjangnya sinten? Ali sinten? Dafa Ali Mutohar. Dafa Ali Mutohar. Dafa Ali Mutohar. Masyaallah jenenge lu apik le. Sampean iki mau teko ndi kok sikile werna ireng ngono. Ora apa-apa, panjane senengane dolen. Sampean besok cita-citanya mau jadi apa? Sopo ngomong maling itu. Ayo, monggo. Sampean cita-citanya mau jadi apa? Ayo. Wis sunat urung sih? Wis sunat urung. Dereng. Oh ya wis, mboten napa-napa. Kene. Sampean rencana besok besar mau jadi apa? Polisi. Dadi polisi. Polisi apa? Kok iso muni polisi tidur lho. Tak dungane dadi polisi tapi polisi sing sregep ngaji. Sing sregep sembahyang. Nggih. Nggih, ya wis. Ayo iki mari apa wis? Wis apa maneh? Malih, siap. Niku pertanyaane sampun kali. Niki apa ya pertanyaane ya. Oh sing gampang wae le. Sampeyan iso maca surat pendek mboten? Alah kecil le ya. Sidi. Yes, saya iso nih. Tolong bacakan surat Al-Kafirun. Betul sakit. Duh, kul, gampang. Kul, ayo. Audu. Audu billahi minas syaitan rajim. Sulai roman roy. Betul sakit. Ah, nek gak iso ora tak sangoni. Ayo, kul, gampang, kul, ayo. Kul. Ayo. Apa sayang? Kul? Kul ya kafirun. Kul ya ayuhal kafirun. Ayo kul. Dari awal sayang, ayo sing bagus, sing bagus. Kul ya ayuhal kafirun. Kalfirun. Ayo sing bagus, dari awal a'udhu. A'udhu billahi minas syaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Meneng nganteng ini lah pokok goyang-goyang. Kul. A'udhu billahi minas syaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya ayuhan kafir. Lah. Mboten apal. Mboten apal. Ya wis kulhu. Kul Allah. Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad. Lam yakul lahu kufuwan ahad. Tepuk tangan. Al-Falaq. Kul a'udzu. Kul a'udzu birob bil falak min sari ma kholak min sari ingga sikir ida saringgo Kak Bapa, kamu ngajinya nyampe jilid berapa sayang? Betul ngertos. Di sini ada TPK Bu? Ada, sampai jilid berapa? Sama. Jus sama, masya Allah. Mari kita dadi arek pinter ya Leo. Okay. Tak dungan loh dadi po. Polisi. Polisi apa? Tidur. Ya, tepuk tangan. Mari apa? Mana?
Meneh. Siap maneh. Maneh. Pancasila. Satu, ketuhanan yang Maha Esa. Tiga. Persatuan Indonesia. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam pengusaha tautan. Tepuk tangan. Terakhir le. Iku saking ulama aweh pitutur. Hop. Kayak wong ora duwe daya. Ayo, iku saking sing semangat. Ayo. Iku saking ulama aweh pitutur alamate bocah kang dadi jujur. Muga-muga kita bisa ngelampai dunia akhirat. Ayo. Kaping telu aseh. Ing bocah cilik-cilik muka marang sedulur. Pegawe becik. Muka-muka ki. Kaping papat ngamal. Apa sebab, tidak apa-apa. Tepuk tangan kagem Dek Ali. Yepun, sudah le, sudah. Matur suwun. Sami-sami. Dados iman itu tepuk tangan. Paring ne ibu diambil 50.000 wae gawe kanca-kancane atau 20.000 kene ibu diparingaken to nggih. Oh Masya Allah, moga-moga mariki ibune ora nesunan maneh. Oh tapi roto kok bu, kadang tiang ester ini ku gampang muring-muring nggih. Oh lho kelada iki gampang nesunan, makanya jenengan hati-hati. Ketika nesu, ketika marah, ojo sampai dungo sing elek-elek. Ojo sampai keperucup dungo no anak elek-elek. Mergo ibu iku luar biasa lesane, mandi, manjur. Nek jenengan semerap ono lagu, ibu, ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding. Ya semerap lagu ini kok nggih. Kau mengandung, melahirkan, menyusui ayah. Lagunya piye ya? Dan merawat Allah karo selalu ala Nabi Muhammad. Terus pokoknya nikulah pokoknya sing iku intine wong wedok niku dungane mandi, ibu niku dadi jimat. Jimate sinten? Jimate anak-anake. Makane ibu kula niku kan sakit stroke. Ibuke kula niku sakit stroke sudah 8 tahun. Jalan 9 tahun. Stroke mboten saged napa, maksudnya sakniki sampun sehat alhamdulillah, cuman nggih tasik dereng saged ngendikan mergo sakit stroke. Rien, kula niku sampai meratapi, sampai sedih luar biasa. Ya Allah, kok ibu kula sakite kados ngeten nggih. Rien niku kula ngoten. Padahal sebelum sakit, ibu kula niku nggih ceramah. Sami kula ngeten iki, ibu kula kali ayah kula. Cuman ketika sakit ibu kula sakit total, istirahat total, mboten saged nyapa-nyapa. Sampai kula niku meratapi, ya Allah, kok sakite sampai kados ngeten nggih. Ayah kula niku sanjang nopo? Justru ibu niku ketika sakit dadekno jimat.
ojo sampe digelak nih. Makanya ibu-ibu ngapunten sangat, anak niku saged apik teng jenengan mergo ningali jenengan bagaimana bersikap dengan ibunya jenengan. Bulet napa mboten omongan kula? Ngeten, ngeten. Coba semuanya tangannya diangkat kabeh. Sing angkat tangan tak dungakno iso munggah kaji. Sampun diangkat sedaya. Sakniki coba digerakkan pelan-pelan. Pelan ya, pelan aja, pelan. Pelan. Lebih cepet. Saiki dalen nang janggote dhewe-dhewe. Janggut. Janggut. Kula ngomong napa? Janggut. Lamun nyekeli batuk kabeh iku. Wong kula ngomong taruh di janggutnya semuanya ngene kabeh. Napa? Jenengan kok nyekel ngeten iki napa? Hah? Oh, niru kula. Terbukti. Kita lebih cepat menirukan apa yang dicontohkan daripada apa yang diucapkan. Jenengan ngomong nang gone anake, "Nak, sembayang, Nak." Ibuke nyekel HP. Kira-kira anake budal napa mboten? Mergo anak ningali ibuke. Makane nek ayah kula ngruki kula niku ngeten. "Nduk, iki makame kakek. Iki makame nenek. Sampun sedo mek butuh donga." Kok dhuwit sih? Sing buri nyau donga iki arek cilik-cilik dhuwit. Wong sedo butuh donga. Le. Wong sedo butuh donga. Cuman butuh doa, orang meninggal mek butuh donga. Mbah-mbahe sampean iki sampun sedo butuh donga. Kalau mereka masih hidup kudu dimulyakne. Wonten larealit ngomong tenggene mboten larealit rencange kula. Wonten lare rencange kula niku nek ngomong kali ibuke meso-meso. Nek tenggene Ngawi basane meso napa? Miso. Meso-meso kali ibuke. Nek ngomong kasar moring-moring pokoknya penggaweane nyentak-nyetak jalo apa-apa kudu sak det sak. Nyek pokoknya kepengin kudu dituruti. Meso-meso kula nderek tanglet, "Mbak, sampean lapo sih, Mbak? Ngomong nang ibuke sampean kok meso-meso koyo ngono?" "Ya iya, wong ibuku wae ngomong nang mbahku ya meso-meso." Duh. Anak melihat tingkah laku orang tuanya. Do you understand? Pengen anaknya apik kabeh, pengen anaknya soli-soliha kabeh, carane kudu diparingi contoh. Pengen apik tenggene jenengan, jenengan nggih kudu sae teng mbah-mbahe lare-larene. Mugi-mugi putra-putrine kula jenengan soli-soliha kabeh. Amin Allahumma. Amargi kula jenengan sedo mek butuh donga. Saben malam Jumat ahli kubur mule nang oma bekne wonten kiriman wacan Quran senajan sa kalimat wacan Quran donga sing dibutuhno wong mati. Apa jenengan tahu tumon ana mayit dodol pentol? Mboten wonten, wong mati mek butuh donga. Napa malih niki sudah peraturan resmi nek kula jenengan niki wis pasti mati. Kula jenengan niki lek wis pasti mati. Cuman wayahe sing gak ngerti, bisa jadi jenengan dhisik kula kari-kari atau kula kari-kari jenengan dhisik. Cuman ngapunten nggih, ngapunten nyuwun sewu. Biasane sing mati dhisik niku sing lemu-lemu. Biasane. Lapo kok noleh-noleh nang koncone iku? Mboten, sing kuru ya mati. Sami, kuru tambah gampang cuklek-cuklekane. Lemu kuru mesti mah. Bekne wonten kiriman wacan Quran senajan sak kalimat. Lamun gak dikirim tetangisan podo bali. Saking sedih atine banyu mripate brebes. Mili soli wa salim da iman ala Muhammad da soli wa salim da iman ala Muhammad wal ali wal ashabi ba'da wal ali wal ashabi
ngirim anak, aduh kebacot temenan, anak lan putuku kabeh podo manggoni omah tinggalan ku, tapi aku sing duwe wong tua nang kuburan nyungsang jempale, sakjane omae kepengen tak jaluk maneh, tapi aku wis gak iso balik sholli wa sallim daiman ala Muhammad sholli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashabi man qad wa'ada wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Pripun iki lanjut napa mboten? Oh, tasik kuat sedaya. Oh, bersama nyu. Ngono ku. Oh, kadang lari-lari alin nih, ya Allah, gampang katutan kancane. Ana kancane muni apa? Melu. Ana kancane dolen nang ndi? Melu. Wong asmane ale jenenge lare alit. Ya mboten napa-napa, cuman jenengan sing kudu ngati-ngati. Lari-lari lingkungane kudu bener. Tapi kula nyuwun sewu sakniki seneng lare-lare alit sakniki sobone teng masjid kok nggih. Are cilik-cilik sakniki ramene nggih teng masjid melu pujian. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel. Apal kok lare-lare niki? Wong malah lare-lare iki senengane lagu-lagu viral. Sunan Gresik kok ngelmu dagange. Nek teng mriki nek pujian ngoten napa mboten? Oh mboten nggih. Oh, soalnya kadang-kadang ya macam-macam masjid iku ana sing biasane sing pujian tuwek ambek sing arek cilik. Biasane nek tuwek ya Maulana Ali wasa limta imana abada ala Habibin kakoy Lilkol kekulimi. Niku macamnya nek wong tuwek. Saken kadang nek adan ya sampe watuk-watuk. Awakbar Awakbar. Ngono ya gak ono jamaah sing teko, malah ono sing ngilokno. Sopo wedhus kecepit adzan niku. Gak tambah budal tambah ngilokno. Naudzubillahi min. Mantane mangkane mantan ngeten lari-lari diramekno. Eh mumpung arek-arek iki cicilik diwuruki lagu-lagu sing sae, diwuruki bacaan-bacaan Al-Qur'an. Nawiru buyutakum bisolati wa qiraatil Qur'an. Sinarilah rumah tanggamu dengan sholat dan membaca Al-Qur'an, sembayangi, ngajine, le, niku wau ngaji oleh nopo le, ono lurus sing kudu digatekne, ono iptek kale imtak. Nek iptek niku ilmu pengetahuan dan teknologi, nek imtak niku iman dan tak. Kudu seimbang, nek sampean ilmu pengetahuane sae, skile sae, imane yo sae, takwane nggih sae, nyuwun apa mawon le dikabulne kalih Gusti Allah. Wa mayyattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duh, kok kenceng? Kulo belok yusra. Ya jawabane ya kudune ya. Ah. Ngono lho. Piye iki lanjut napa mboten? Ya ya sing semangat tak baleni maneh. Ya ja'allahu min amrihi yusra. Yusra.
Yusra. Kok muring-muring. Sapa wonge sing takwa nang gone Gusti Allah, wa may yattaqillaha, barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka akan Allah berikan kemudahan, diparingi saene, diparingi gampange. Mangkane matur ngeten, sembayange tambah sregep ngoten nggih Bu nggih. Amin Allahumma. Amin Al-Fatihah. Al-Fatihah kagem kita sedaya mugi-mugi diparingi Gusti Allah sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, kata halal barokah, lunas utange. Lah kok amine tambah banter. Mugi-mugi sedaya pinaringan lancar urusane. Solih solihah katurunane, mulya akhlake. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ahli sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin 'alaina fi sakaratil maut والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اشهد شافي وعافي عند المعافي. لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, bi barakatil Fatihah. Ibu-ibu ingkang kula hormati, kula nyuwun agungipun pangapunten sedaya bahasa-bahasa kula menawi kirang sopan, menawi bahasa kula kurang pantes, kula nyuwun agungipun pangapunten sedaya kesalahan saking kula, kesempurnaan hanyalah milik Allah. Kaula tutup wal afu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على محمد. Rahimakumullah, demikian tadi pengajian umum yang mana telah disampaikan beliau Ning Umi Laila. Semoga kita semua bisa mendapat ilmu dari beliaunya dan bisa mengamalnya.
Dan tak lupa kepadanya Ning Umi Laila diucapkan beribu terima kasih. Dari kami panitia ada kurang lebihnya awal hingga akhir. Marilah acara ini kita tutup bersama dengan membaca hamdalah bersama. Monggo. Alhamdulillahirabbil alamin. Tak lupa dari Pemdes Desa Jatiburo, segenap kru Manunggal Audio Video Shooting Dani, terima kasih. El Janatain juga luar biasa. Akhir kata, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu alaihi. El Janatain, ya Mbak. Surabaya. Kendi hen iku husnu bone.
Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panggilan Dek Nindi. Dek Nindi putrane Mas Barkah Eko saking Baron. Untuk datang ke panggung ini dicari Bapak E. Nek Ayla dan Madina sudah ketemu. Piye toki? Kok gedhi kok.